Ayo. Ora masalah. Nek kowe mono ora masalah kok. Kepiye carane? Aku ora peduli aku kok. Aku ora peduli. Yakin. Halo, tes. Wis ora iso kudu iso, aku ora peduli yakin aku. Cek. Ayo. Aku nganggo mic kuwi. Monggo perkenalan. Naminipun sinten, Mas? Perkenalkan, nama saya Harley. Oke. Seko Jakarta. Wah, seko Jakarta. Walah adoh tenan. Oh. Sesuk tak anu aku. Kok jenenge njaluk oleh-oleh saka Jakarta. Njaluk ondel-ondel aku. Tenan. Sing sijine. Naminipun sinten, Mas? Ditepangaken nami kula Arka. Oke. Saking pundi? Saking Sleman. Oke, Pun. Nggih. Terus anu sing gerong kuwi. Oh, ingkang ngiter dereng. Moga, Mas, ingkang ngiter naminipun sinten, Mas? Ngapunten nggih. Nami kula Michael. Wah, Michael Jackson. Oh, tuh. Oke, Mas, saking pundi, Mas? Saking Kalasan. Wah, saking Kalasan. Jajare kuwi. Wis ding kowe rasah-rasah kowe. Kuwi jajare ora sah. Sing kae sing kuwi kacamatanan kuwi. Ayo, dijabut mike. Omongan. Nuwun Pak Dalang. Wah, nggih. Wah, jan gantem suarane. Nggih monggo tak kon bawa, ndak mau tahu aku. Ora apa-apa. Bawa ya bawa. Nggih, nami kula Rifki. Oh, nggih, Mas Rifki. Saking pundi? Saking Bantul. Bantulipun? Dayu. Sedayunipun? Argomulyo. Argomulyanipun? Karanglo. Karanglonipun? Jalan Kenanga. Dalan Keranganipun? RT 5. RT 5-nipun? Nomor 5. Nomor 5-nipun? Gunaku. Apik iki. Terus jajare sing rebab. Anu, lambene teplek kerebab. Halo. Ya. Sinten, Mas? Nami kula Abimanyu. Oh nggih, Abimanyu. Arep dirajab ra yo? Nggih, monggo ya. Mari mun cali kula gong apa kenong. Nganu mburine. Oh, yo ngarepe sik. Sik ngantem yo. Nek iki perkenalane kudu ngadeg nek iki. Iki gayeng lho niki para bapak-bapak, ibu-ibu masyarakat. Ora niki. Asli. Ayo karo ngadeg lek perkenalan iki karo nembang. Nganggo duduk. Wis rasah aku wis seneng ngono kuwi wae kok. To. Wujud-wujudane iki wis gayeng. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kalian Pak Dalang, Pak Sinden. Sugeng dalu. Ingkang kawula hormati nggih para kanca-kanca pradonga, ugi kula sanget hormati nggih. Matur nuwun dene kula saged minggah panggung malih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Jane kula pun kapok munggah panggung. Oh nggih. Jane pun kapok. Purun duet mboten? Pripun mengke mawon. Maaf. Wong kula wingi ndelok YouTube ki wis ana sing hujat ya bisa. Wis tenan. Wis nembang ora iso ngurusi sawer. Waduh. Wis. Nggih, sugeng dalu pripun niki Mas Dalang? Naminipun sinten? Pripun? Namanya Nggih. Nami lengkap kula Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish, dene panggilan kula Reza. Sapa nama lengkape sapa? Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish. Muhammad Ali Nurdin Al-Quraish. Panggilane Reza. Pripun? Entuk saka ngendi? Lah kula ki lair ora request jeneng. Niki sing maringi simbah kula, pun nonton sejarah niku. Oh lah nggih. Sejarah pun nonton. Sejarahe piye? Pripun? Sejarahe kepiye? Mboten sah. Oh, Mungkin mang nggih. mas wonten bukune kula. Nggih pun. Kathah ten klithikan kathah. Oh nggih. Nggih. Oh wis pun mang setengah meneh kono meneh. Pripun? Oh ya wis nembak sik. Walah nembang napa kok dicat meh. Ora. Wis jan. Suluk wae, suluk. Nanti jan Odo-odo. kampung. Odo-odo. Pripun? Odo-odo. Oh nggih, waduh nggih.
Manut. Angkatan kalih. 6 songo menyuro. Manis. 6 songo menyuro. 6 mawon. Oh iya. Angkatan piro? Kalih. Oh iya. Aglar sagung prawadya bala. Kang samya mara seba. Abra rengganing kang busana. Pindha panjreng kang puspita. Minangka tindhing prawira beksu tira. Sumedya ngayahi karya pakaryaning praja ing Jan apik ngono kok. Nek ajeng apik benjang nanggap. Wah, niku mesti. Nggih, Bapak Ibu nggih, niki wau jawah tegese le rasulan niku kabul. Tenan. Wah, ngger merti dusun wayangan. Wis kowe dadi bintang tamu wae wis ora usah rono. Wis ngono kuwi. Tamu lah wau wis pur kere mau. Pur kete. Pur kete. Dagel ya isih lucu aku kok. Waduh. Jan sombong. Wis ngono ning kono wae ora usah pindah. Oh nggih. Wis. Paling ya nek dagel ya payu ya. Payu. Neng kono para payu dalang aku engko malah. Lho, dadi dagelan nek ben bengi. Wah, nggih. Nek ben bengi iso tak unggahke Wah. Wah, Mbak Sindan jan. Dugake nembang. Kon jumeneng, milio. Awe Mbak, nembang jineman. Ya milio. Apa ya? Laras. Mbok mulai waras kok kowe. Paitan aku nek ro laras ki. Ket wayangan ning omah kae. Kowe iki kamerane ki ning kono wae. Endi? Ning kono kuwi, kowe ning kono wae. Ya nek kene ra apa-apa. Nah, madhepe kono. Kae lho kamerane ning pinggir. Wah iya. Dadal rasa. Kedang milih sinden. Wis kole nomor bu YouTube. Milih sinden. Laras. Oke, monggo Mbak Laras, jumeneng Mbak Laras. Wis rasa di spoti padha-padha rasa di spoti. Mau jalan aku kan mulai. Ya mulai kono. Ya terke. Hah? Terke. Woi, kon ngaterke kuwi. Men. Sidora. Hah? Mulai. Ya karo aku kok. Serasa mikiri sing rebab. Serasa. Neng panggung kok ya. Wis ning panggung ki ndekku. Milik bersama. Milik bersama kita semua. Ya. Ampun gumujeng kok, gumujeng. Nipun. Niki wonten pamundutan mboten? Mboten. Napa jineman guntik glinding? Apa? Apa? Nik napa? Bosok. Gak, pripun? Lah pripun? Gatik glinding. Lajeng napa? Ayo nek kleru. Jenenge wong kleru. Ora apa-apa. Apa manut? Ayo babeku kok santai wae. Ayo kono, apa manut? Dorong bukan. Lajeng napa? Dadi-ati apa jerang gula? Dadi-ati mboten apa-apa, jerang gula nggih, manut. Monggo. Dadi-ati. Nek kula ten mriki namung bintang tamu nggih. Mboten sanembang. Bawa. Pun ngancani laras mawon. Bawa. Engko kok dihujat meneh. Ora. Tobat. Iki saka dihujat sik lagi dialog. Lho, kuwi. Mau saiki iki cacah ki akeh bakat kurang ragat cacah. Tenan. Mari dihujat. Wani dihujat ya men. Yo bawa. Wis mek sing ngrebab kae lho jeneng kula ta. Ora kowe wae bawa. Sing wingi sing ngrebab wis nang omah. Wis bawa. Iki apa ta iki mau? Dadi-ati. Dadi-ati iki piye? Gegaran krami yo. Aku ki pengen madhep iki ya. Waduh, tadi senani Mbak Agnes aku. Sarene lho. Yo, gegarane wong akrami yo. Ayo, Mbak Laras bae kula tak ayo ngacani. kowe wae. Ya genten-gentenan. Gentenan. Yo. Gegarane wong akrami yo. Gegarane wong akrami. Wah. Tutu bondo tutu rupa. Yo. Kowe Ras. Kowe. Ngundak karo blero. Ora. Oh soalnya ra tau nembang. Gek ndang to.
Mau ada. Kulinane ngopo? Hah? Mau ada apik banget. Apik ya? Oh, apik. Yo gendang yo gegarane, saka gegarane. Gegarane wong akrami Tutu bondo tutu tutu padha tutu rupa. Oh, munggah. Lah kok Malik Slendro lah kula ya melu. Lah gendere ning Slendro kok. Bapak Parjo ki jan. Dek kuwi isih kelas 2 SD kok. Dek Parjo kuwi. Wong pelok kok gendari Slendro. Parang ya SD. Tak apa-apa. Lah iki angkatane Bu Prastiwi. Nggih. Oh. Bu Prastiwi ki adik kelas e. Oh, adik kelas. Waduh. Semono kuwi. Ampun. Kelas 1 kok andang semono. Jan. Ayo Ras kowe wae Ras. Pun Kowe wae. Sak larik wae. lah niki wong pun mah diwalik Slendro. Oh, nak gendang to? Jan. Ayo, tenan iki. Ayo, kowe wae. Kowe to? Ramut tau. Waduh. Kiki men ora diujat meneh ge ora to. Emah. Ora. Mumpung iki gara-gara. Pripun? Mumpung gara-gara. Lah nggih sing ngendika limbukan sinten? Pun mau. Monggo. Ya wis, ya monggo Mbak Mawar. Iki kok Mbak Mawar, Mbak Laras. Oke, ayo. Kira ya apik. Ngono kok dadak aku. Amang ati pawi Ngopo guyu ki? Pisan. Ayo genteran. Moh, cepet to. Luput pisan yo. Luput yo. Oke. Oh. Dik Parjo ampun ngaten nggih. Wah. Wong wis dan ora rembang. Wis kowe beras, ngundak. luput pisan kena pisan yen gampang luwe Pak ampun ngoten to Pak. Nganggo papat kok ya. Kan nganggo papat. Wis kowe ki manut to wae. Manut. Wah, bar iki diucat aku. Hah? Ayo ora apa-apa diucat ro aku. Ana wong njaluk Sherlock kok. Bolehkah Laras meminta Sherlock? Wis kaya nggon kartun-kartun kae lho. Yo. Yen angel langkung tan kenati numbas arta Mengko lek nyumet mengko. Ora kok kontek soalnya. Salahke sik. Hah? Disalahke kono kuwi sik lho. Gowo. Ya wis. Kok ndak cikuk Febri. Niki Cah mau nyidingan. siasat dadi hati napa Dadi hati mawon. Nah, lah gitu. Monggo Mas Reza dadi hati. Lah monggo Mbak Laras kok. Loh, kowe joget? Hah? Kowe joget? Wis nggih gampang. Menengo. Golek ising kaya apa wong nyatane alasan sabrene
lanjut. Yo. Woi, ayo joget kowe iki. Kepijere Kok malah tengok? kancane mau, lah malah. Piye? Lah. Ayo kayak ngadeg joget nggak wis arep rampung kok, yo. Mong sak larik ge wis. Yo, oh. Ya. Laras nih. Yo. Joget enjuk dikancane. Lanjut. Mau rak perkenalannya dereng rampung toh. Oke, perkenalannya dereng rampung. Ayo kowe sing anu perkenalan. Niki kula nggak Nggih, monggo matur nuwun nggih Mbak Laras. Gak bali ngono. Oleh sio-sio temen to. Paitan aku nek ro yo. Tekan motor ki lho kowe engko. Yo, kayak anu. Ayo sing meking. Monggo. Monggo. Nyekel mik, anu mik. Nyekel mik. Kuwi lho. Nah, ingkang meking. Sinten asmanipun? Sinten namanipun? Nami kula Seto, Pak.
Kok suarane kok lek Karang yo kopi kendang kok yo. Oh alah. Sinten? Mas sinten? Nami kula Seto. Seto jaring. Nah, Seto. menika lakon malan. Oh, Saking pundi Mas daleme? Bambang Lipuro nggih. Bambang Lipuro nggih. Oh. Belakange menika. Nggih. Ayo gak dicekel mike. Nggih. Waduh. Asmanipun sinten Mas Bimo? Lah Prik. Lho, anu. Sinten Mas? Bimo. Oh, Bimo. Bimo. Saking Rumah. Oh. Mboten saking Balang lho kowe. Parangkusuma napa? Saking Jetis. Oh, lah Temanggung. Lho. Gunung Kidul, Sabtosari. Oh wis Sabtu Rongko atos. Sampinge jajare Monggo. kula turangga. Menika. Ampun ngoten to. Oh nggih ngapunten. Wong kok Cah bagus kemayu. bagus kok dipadhake turangga iki piye to? Ya manut kanca-kanca iki to. Sinten asmanipun? Jenenge naminipun sinten? Derek nepaken Nggih. nami kula Raka. Oh nggih Mas Raka. Niki ya pengendang. Anu sampinge. Halo Dik, Ya halo. Menika. dipun tepangaken nami kula Gadang. Oh Mas Gadang Prasetyo. Nggih. Saking pundi Mas Gadang? Saking mriko numpak bis terus mriki. Nah, menika Kagelut wae yo. Omput jebar teman-teman. Yo. Nah, Kakang Adi iki sing akur. Yo. Ayo jajare. Kang Adi kok. Menika Mas Gadang, nggih. Nggih. Nggih, derek tepang. Kurang seru. Rakanipun Mas Waduh, Gadi. lagi kula Surya. Wah, Ya. 12 po 16. Ora dudut. Apa kalengan? Dudut. Oh. Wis saking pundi? Nun, Saking pundi? Menika ki jampeng. Oh, Menika niku pun kondang ayo Sudah. arepune apa kowe amuni duwer to kowe. wis rada sudarungan to. Ha nggih. Oh alah. ayo karang yo. Ah, uyu apa? Kula saking Sewon. Oh, saking saking Sewon. sewon. Sewonipun? Eh, Sewonipun? Hai. eh, Hai. agen kula. Sewone ngendi? Daerah mriko. Daerah Bantul. Bantule? Sewon, Sewone? Bantul. Wot celeng. Wah, jangan berkata kasar, Mas. Astagfirullah. Jangan seperti itu, Mas. Tidak baik itu. Ya, wis aku melu-melu kasar mergo kowe kok. Monggo jajare. Monggo. Nah. Ya, Pendemung. Nggih, derek pitepangan Mas Dalang. nggih. Nami kula Mas Yusti. Kula Yusti, Mas. Oh, Mas Yusti. Nggih. Reko. Mas Yusti. Dalemipun Kula Kalasan. Kalasan Wah, Sleman. Kalasan. Nggih. Menika Depannya ngajengipun. ajengipun. Nika Nambah Manto, semanipun. Mas namine. Cek. Ya, cek yo. Derek pitepangan Mas Dalang. Nggih. Nami Sinten, kula Mas? Pur. Sinten? Sinten? Pur. Pur kete. Pur kete. Wow, sanes. Oh, sanes. Purwanto. Oh, Oh. nggih. Nggih, Purwanto. Nami kula Purwanto. Purwanto. Sing anu, sing enong. Ayo. Karo ngadeg. Nah. Karo ngadeg. Kaya ben kaya konser kae lho. Ora toya. Nah, sinten Nggih. naminipun Mas? Mas Dalang derek pitepangan nami kula Galih aku. Oh, nggih, nggih. Mas Galih. Nggih. Nggih. Saking pundi? Saking wetan kriku. Oh, nggih, Trenggalek pun mang Tengople. Nggih. Pun. Ingkang Rasa anu, dagel. ingkang ngempul, ingkang ngegong niku. Oh, Mbah Wondo. Oh, Mbah Wondo. Wis ganti jebul. Oh, kelas pinten Mbah Wondo? Pripun? Mbah Wondo kelas pinten Mbah Oh, tesih Wondo? PAUD malahan. Mau to? Oh, nggih. Menika ingkang ngempul menika Mas Andika. Mas Andika. Saking Kilen Pragi. Nggih. Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. Kulon Progo. Lah nek dibasake rak Kilen. Wis ora usah Pragi. dibasake. Oh, nggih. Terus Sinten melih? sapa meneh? Ingkang ngedram ingkang. Oh, nggih ingkang ngedram.
Iki sugeng pitepangan nami kula Ata saking Sleman. Oh, Mas Ata. Mas Ata saking Sleman. Sing bencang ki Hajeng Asta menika. Ingkang Jaipong. Ingkang Jaipong. Pangaken nami kula Bayu. Bayu. Mboten krungu sinten? Bayu. Bayu. Bayu, nggih, Mas Bayu. Bayu saking Saking Griya. Oh, nggih. Pun mboten sah ndagel to, Mas? Kono. Sah ndagel. Terus sinten meneh? Sing gender nggih. Menika kedah rata. Nggih menika sinten Pak asmanipun? Rehan. Wow. Karang kan isih SD. Ayo. SD ki asmane Rehan. Rehan. Mau nek wis tuwa dadi Parjo. Pripun? Dik Rehan. Dik Rehan. Terus sinten meleh? Ingkang ngendang menika nggih. Menika Mas Wahyu. Nggih. Ingkang manjak menika tuwek. Sinten asmanipun, Mas? Sinten, Mas? Iki nami kula Febri. Febri saking Magelang. Nggih, Magelang. Nggih wis rata dong iki. Nggih, pun. Nggih, perlu dikawuningani nggih sedanten menika dalang. Nggih to, Mas? Nggih. Kanca-kanca menika dalang sedanten. Nggih. Nggih. Singkeng saking Jakarta menika nggih dalang. Nggih. Kang Rebab menika nggih dalang. Dalang. Terus Si Us Fadli ya dalang. dalang. Pandu nggih dalang. Dalang. Rifki ya dalang. Dalang. Pak Parco nggih dalang. Dalang. Mas Wahyu nggih dalang. Dalang. Pokoke sedaya dalang. Nggih. Dadi akeh Kowe? dalang. Kula manut. Oh ya wis. Manut sing nanggap. Nggih. Ngoten mawon. Pun. Iki ana requestan lagu niki Mas, Mas Reza. Oh nggih. Napa? Request lagu langgam yang Yeneng Tawang, Yeneng katur Tawang. sedaya pepunden seniman seniwati padukan kajar saking Eko Putra Adiwijaya. Nggih. Tolong diaturke ya, salam kanggo kabeh pepunden kajar. Saking sinten mau? Eko Putra Adiwijaya, Oh, nggih, Mas Eko, nggih. Nggih. Spesial nggo pepundenku kajar. Oh, nggih. Nek tak sebutke siji-siji akeh banget niki. Oh, nggih. WA-ne ngaten WA-ne. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Pun Yeneng monggo ajeng Tawang. sinten keng Nembang. Terus kali mau teng Limbukan Teseten sambung wanci dalu. Oh nggih, lah monggo. Kula Nah. tak ngayahi kewajiban kula nyelentem. Ngopo? Nyelentem. Oh, ya wis. Mengke ndak dikelongi mengke. Lah, nggih. Kula kan napa riyen iki, Mas? Waduh. Ning kono wae, ning kono wae. Nggih, nggih sik penting kula ten mriki mawon. Ya, nganu, apa sih manut dirimu aku ki? Nggih. Yeneng Tawang Napa? sambung wanci dalu. Nggih. Pilih. Wis pelok ya Yeneng Tawang. Ya Yeneng Tawang. Sapa sing nyekar arepan? Lah panjenengan ajeng Lho, ngersake sing Mang putih. milih jenengan bintang tamu. Sinten nggih? Jenengan binatang tamu niku mang milih. Oh nggih. Ora dalang wis tak apa ya pisan. Apa? Kenang ya. Ayo, kesang yo milih yo. Mbak. Sinten? Lah monggo jenengan mawon. Manut situ mau coba milih. Sinten nggih? Napa yen ditawang wau sinten ingkang ngajeng? Ingkang purun. Sapa? Oh nggih Mbak Endah, monggo. Oke, Mbak Endah. Jumeneng ta niki? Napa? Jumeneng. Oke, jumeneng. Tapi Mbak Endah. Monggo Mbak Endah. Endah Larasati. Iya toh? Anu spotting nganggo nganu lambemu nyepoti. Pripun? Sasake apa to apa no. Lah gamelan semene akeh kok. Lho apike lambemu ya Bang Oh, iya. gamelane. Jat. Yo. Teruk. Ayo tabuhana dhewe. Aku dhewe. Heeh. Oh ya aja to. Wah. Hah? Wes. Kula ingkang sowan sinuwun. Woro. Waduh. Sopo iki? Kok ujug-ujug ngejak ngetapruk ki? Kok ngetaprak? Oh ngetoprak. Oh lah dalah. Gawe kaget ing atiku. Alah, Sira Masuk iki sapa wong masuk ayu? iki, Sa. Sira kuwi sapa? cangcimen. Kowe kuwi sapa? Kula. Iya. Kula lak garwane panjenengan to. Waduh. Panjenengan apa supe kan? Kacang. Waduh. Bojoku sing ndi ya? Kaya wong tuwane kok wis lalen. Oh nggih. Kacang. Kepiye? Nimas kepiye? Aku. Nggih. Lembang ya. Monggo.
Kowe sing dadi lanang elek. Panjenengan sampean. Nggih. Lanang bosok. Sing lanang elek. Penonton Semua ngadeg wae. Penonton iki lho. Kamu dihujat. Ngucat nggih mbok men. Elek nggo to. Ngucat ke apa ya iso nembang. Ngomong wae. Soale kon ngucat tok kok. Ngomong wae. Ngomong. Ayo bos. Nggih, Mas Reza. Nggih. Piye nih Mas? Kang Mas Reza, Iya kepiye nih Mas? nembang apa iki? Lah kuwi mau Yeni Tawang. Oh ya ning Tawang. Iya. Duet ya. Duet. Kowe wae nih Mas. Pun Kakang keselarep leren. Kok Allah, arek Lah, ngaso. bintang tamu wae ning kene. Kula niku jane nylentem. Ning saiki bintang tamu to Nggih. gara-gara. Heeh. Wah, lah nggih. Nang Cang cimen. kewajibane nembang niku sinden. Kuah. Ngono ya nih Mas. Kacang. Cang. Cang cimen. Pun Kang Mas, kepiye? pun sautara dangu kula nenggo panjenengan rawuh wonten mriki. Oh. Lar ana apa? Kok kon ngopo lho? Arep ana apa? Apa ya ra kangen karo aku? Jane aku ki ya kangen suwe. Ning Ning aku kuwi. Iki kok malah tlutur ki. Kepiye iki? Kepiye nih pripun Mas? Kang Mas? Aku weruh kowe karo wong liya. Waduh. Kula kalih wong liya. Wong liya sapa? Kowe wingi Mbok ampun gawe-gawe panjenengan iku nek mboten kasunyatan. kok kowe wingi boncengan karo wong lanang ki sapa? Lah panjenengan ngono. Oh iya nding lali. Lali aku. Bola aku. Pun monggo gek nembang mak wong edan. Loh. Yo, dikancani no. Kene Mas. Nggih. Bayarmu 2,5 juta kok. Loh, bayarmu 2,5 juta. Iya. 2 juta apa? Ayo karo dilatih diesel. Waduh. Lah kok enak timen. Ilat apik e kon diesel. Wah. Mbok liyane. Apa? Hah? Apa? Es Ini krim. apa? Es Es krim. krim. Es Yo. krim. Kudu Ora kesik ya. tuh. Lah nek aku es krim kok. Ya wis. Ya wes es krim. Wah, jan kok laeng-ae lah. Pun monggo. Lo tak nyentem malih mawon. Nggih. Menan, yakin nyelendem? Nggih. Kayu sono sing nyelendem. Oh nggih. Yo, Kowe iki kula tak leren. wis kene wae ngancani. Yen ning Tawang ana lintang cah bagus aku ngenteni marang mega ning son takon padha mboten Pak Parjo? Ayo. Sun takon war tane reki janji ku eleng
ingsun prasapa sinaksenan bumi langit
Ayo. Kok udat udut wae. Nggih. Rumangsane ayo kurang sak lagu meneh. Oh nggih. Kula kancane. Sambung Wanci Ratri. Dalu. Sami mawon. Nggih. Sambung Wanci Dalu Langgam. Nggih. Sinten ingkang nyekar? Sinten? Ajeng sinten? Mbak Agnes. Oh. Monggo Mbak Agnes. Oke, Mbak Agnes. Mboten saya jumeneng Mbak Agnes. Nggih. Engko ndak Reza kesenengan Mbak Agnes. Mungkin ndak Reza seneng. Suwon mboten saya jumeneng. Mungkin Ben Reza sik joget. Lenggah mawon. Nggih, lenggah mawon. Oh nggih. Jenengan joget nggih. Nggih. Joget mawon. Nggih. Cek. Nggih penutupan iki. Jurusan kula niku senes tari. Napa? Pripun? Napa? Tata Buga. Wah. Lucu, dagel. Wah, ora arep ngadeg aku nek kur dikono kowe. Iya kan, yo kayak ngono. Monggo. Joget to. Sambung Wanci Dalu. Bawa apa ora? Mboten saya langsung mawon, Nes. Nggih. Nggih bawa nggih mboten napa-napa jane. Jumeneng mawon. Wah. Wis jaluk jumeneng. Oh, nggih. Jumeneng mawon. Aku berdiri. Oh, kamu minta aku bayar berdiri. piro? Oh, kono syukur kowe. Nggih, mang ngendika kalih. Sopo? Apa aku? Dene toh cerak kene. Ora wani, Cek. Ngono lho. Ben ketok ning kamera. Lah wong wis ireng malah ndono-ndono saya ora ketok engko ya. Weh, syukur kowe Pun ireng. Sing ireng ki surjane. Ngono lho. Kok ben di apa jenenge kuwi di-tag. Oh, di-tag. Karo netizen. Nggih. Ben di-tag karo netizen. Di-tag gak dihujat. Wis. Ya wis kuwi mau. Ora aku. Ya ampun Mas Reza kae kok ganteng wis lucu. Gagah tur tengik. Ora. Ganteng. Kok kaya kula kok ganteng. Tenin. Mesti terus akeh idola. Waduh. Ayo iki mau. Ki nek aku kaya ngene gek idol aku kaya ngopo. Mas Reza. Pripun? Niki wau sinten ayo sik request. Cinta. Mas Eko to? Du. Lah. Siapa? Mas Eko wau sik. Oh sing Tawang kok nggih. Niki sapa, Jal? Sinten? Siapa? Sambung Wanci Dalu. Anu apa? Sinten Mas Gadeng? Ayo. Waduh. Ayo. Sapa? Sapa mau ayo? Mas Nakung po? Mas Nakung. Wah. Ngendikanipun badhe jumeneng. Wow. Aja isin. Oh, mboten. Dangdut ki napa mboten Mas Mboten Nakung? nggih pun. Dek anti kamera. Oh iya. Dangdut apa orang? Dangdut napa mboten? Dangdut. Dangdut neng kowe joget. Wani piro? Oh. Pun mboten sah. Wat, nggih. Sakniki Bincang mawon. Mboten apa kula yakin. Oleh jumeneng sakniki kok dadak. Zozo. Zozo. Hai zo. Apik lambemu nek ngono. Apik. Tak tukune kene. Tukunan. Oh. Larang lambe ngene iki. Nek muni sarwa dadi. Coba apa wae sing iso. Nek muni sarwa dadi, ha? Muni apa? Muni apa kabul wis lho tak dongake. Yakin? Yakin. Yakin bal yakinah. Nek mere piye nek mere? Hah? Nek mere. Mere yo anoman po? Heeh. Poplek ya wis. Apik aku kok. Wis kaya wong. Heeh. Janjane udu wong. Wis ra apa-apa. Heeh. Monggo Mbak Agnes. Sedara. Pak, sitok sios. Monggo. Dek Alek. Tindringane. Rehan. Alek. Lah napa to lah ya jenenge iki Alek Surehan. Oh, Handoyo. Lah ra ngono. Alek Surehan. Wah, kaya ngono kok Alek. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas bebujanku jajan tong atiku sanggungku mong Wanci Dalu ngrobet kasaremu kelawan garwamu Kang Mas Kang Meratine sake mureh
joget. Remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Pamatenan sida dadi catalet gak ganti ndika pake mati. Hei, lah genah nek obah ki ya apik ngono kok. Oh, lah tenan. Nek obah ya genah penak dirasake, heeh. Ngger iso ngrasake ki penak. Alah. Ya sithik-sithik ki obah ngono kuwi. Lah, Sithik-sithik engko ge akeh. Alon sikik engko terus banter ya. Engko terus dindangdutke to bar iki. Lah iya. Waduh, Jan. Waduh. Kuat aku ngadeg. Ndenakke tenan. Nggih. Jan. Ngger dilus-lus ki ndenakke. Apane? Apane? Iki yo maksud iki yo di wah ya apa dikudang ngono lho. Sorak. Oh, Banes, lanjut. Mendah kaya yen sinta ref lan nandika mesti bagya mulya jor lair putri Selesya sisa nyuarna Penak tenan. Nyelot banter nyelot penak. Anake kemringet to? Nggih, Jan. Ya sayange nek banter ki njuk kemringet kuwi. Ha iya. Nek ra apa-apa penak. Penak iki ra apa-apa. Terus Mbak Ayu bisa penak ya? Digongke ya. Digongke. Digongke nek rongkong ya rong tutuk. Ah, oh, ya bener. Bener kuwi nek rongkong durung tutuk. Lah lek nembang niki wau nek rong ramung ya rong tutuk. Tutuk. Uduk wong. Lah napa nek uduk kuwi? Liyane. Mendah kaya yen sida urip lan nandika pasti bagya cara lair putri Selesya Roswi Suara di Kodang Leksono
matur sembah nuwun Mbak Agnes. Nggih, Mbak Agnes. sami-sami. Pun tutup. Matur sembah nuwun nggih Mas Reza. Nggih sami-sami. Sami-sami. Nggih. Nggih menika wau kagem kegojekan menawi Nggih. kathah lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Pun ingkang badhe ngujat nggih monggo mboten Wah, napa-napa. nggih. Pun. Lho, Menika Mas mau- Suko seneng banget lho. Pripun? Mas Suko seneng banget. Lah nggih, seneng ra ngeneh apa-apa ya wis ra apa-apa. Nah, Kur ngeneh guyu wis ya seneng. Wong kok nggih. nggih matur sembah nuwun nggih Mas Reza. Nggih. Monggo kek bali ning Nggih. tetep. Niki wau mike sinten mike sinten? Mik, Lah nggih mik panjenengan niku pripun to? kowe mau muni apa? Mik, Ra, mik. kowe mau muni mik. Lah niku sing muni jenengan. Oh, niku aku lho. gelem kok. Lah ya padha. Ah, ya wis ngono, wis kono kek bali kono. Oh ngene bupras to. Sementen. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mas. Wis girong wae sing ngelem wis. Ah, wis. Wah, kae. Kae. Kang, Gong. Kepiye? Piye, Truk? Kae karo. Bapak. Waduh. Karang kadempel. Heeh. Katakan Doro Kresno. Apa iya? Heeh, tidak ono. Wah, ae. Apa iya? Endi to? Ora kena. Oh, asem ya bales aku ki. Saya gek dorono wae. Iringane nganggo apa? Ayo sing anu wae, sing wis kanca-kanca wis do di luar kepala. Apa? Pelayon wae. Pelayon Mataram, Songo. Oh, ya oke. Ngono ya oleh. Ya wis gek Bapak anu kae. Wah. Ayo gek do diplayoni rono wae. Oh, ayo.